Ai. Yen memajan mangkar. Ayo. Oke. Aku iki masuk tuwek-tuwek yo sik doyan ngono. Apa-apa bojo tuwek ra tau diului kaya matane. Aja matane ngono lho cumplunge ngono pisan nyapa. Saben bengi. Mau jamu dong, Reng. Dalam Jamu. empun ta. Bu Nani nun sewu lho nggih kula jengleng Mbak Marfuah. Kok sik tangga bunane Lah aku ya izin karo nek usik to kok ya. Aduh. Oi. Piye cahayu rasane? Sampun. Iki kok mayar Kok gampang men. dijengleng pisan sahabat. Pisane kok Sampun. Kayak kepiye? Aku ki lek duwe bojo ngene iki paling seneng. Aku duwe bojo ngene iki paling seneng. Triman piyayine sabar Diaturi. ngono kuwi lho. Diparingi pira-pira, Sampun. dinafkahi pira-pira, trima. Tenan kok ya. Ya wis. Sabar ya Mbak Marfuah. Sabar lho, Mas. Kowe ngalih Rin. Ampun, Aku benten bojo rene. keloro. Ya Allah. Iki piye iki kok? Kok piye iki nyapa? Kok ngiringan ae nduk lek Kok ngarep. Apa aku lek kok ngarep? Aku pengen kok ngarep Duh, aku lek kaya ngene piye lho Mbak Manto? karo gendong. Ngarep Nih, kok ngarep karo gendong. Nek ngono kuwi nggih biasa. Awakmu gendong ngarep ora apa-apa. Sing penting kuncine siji. Nyapa? Izin Bu Nani. Nyapa kok ijen Bunani? Aku sik diduweni kono. Kok ya kok ngiringan Kok sih. ngene kok Ya, ya. alon-alon wong ayu. Yen memajang. Yen memajan Ai. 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 Urung teh lho cakepane iki urung teh. Ora betah. Nyapa? Lah wong ping telu tok urung go angkat-angkati. Lah kan pemanasan ra apa-apa. Pemanasan kok 3 jam. Yo njlebut kan. Lah jare energi. Nah, Oh, pemanasan iki 3 jam yo ora. Lah malah ora keseli. Oh, ora malah kesel. ra Iki 3 menit ewe budal. nek aku Yang Sumoroto. opo 3 menit e. Makasih, Mbak. Wis. Wis aku ngono tok. Ya wis. Ono amara bakul kasur ngono. Iki. Piye? Nek Aduh. bojo loro memajang ae. Aduh. Teko bojo siji malih Iki lepo. lho kok yo. Nyapa? Sabar kok Mbak Marfuah. Ora aku kira ngapa-ngapake kok. Sabar kok yo. Yo, sabar kok Mbak Marfuah. Iki lek urung dikenekne tok. Ora ngapa-ngapake lho. Lho, Sapa sing ngapakne iki? ngenekno. Lho. Aku rasa memajang kaya bojomu keloro pakmu. Terus piye lho? Ternone jeding ae to. Arep nyapa? Ape nguyuh? Wis gawa ciduk apa urung? Ora usah Nganggo apa? Teko dalan wis entek.
modele kuwecret ngono. Ayo. Oke. Aku iki masuk tuwek-tuwek yo sik doyan ngono. Apa bojo tuwek ra tau diului kaya matane. Aja patane ngono lho cumplunge ngono pisan nyapa. Ya, ayo mbokne. Alah bojo tuwek iki kok mburi ae wis. Oke, siap baik. Ya Allah. Go cemple. Alah bojo tuwek iki nyapa bendina kenangan wedhus lho, Pak. Lah iya. Lek kono ki yo gedhek bojo telu baru bojo loro prei bojo siji prentek ra tau diuli. Apa nembok tuwek kok. Lek karo kenangan wedhus ae. Apa wis sapa? Awakmu ning ngene rek marep jajale marep rono. Liyane diwedhaki larang-larang aku diwedhaki kebok. Oh ya. Mulih ra tau di anu ra tau sangoni. Sik to. Aku aku awakmu ngono mau ngono ki kok ora ngono to. Kaya apa? Kok pikire kaya nawaitu wudu'ah. Sabar ya Mbak Wek ya. Iya. Iya, sabar ya Mbak Wek ya. Kowe iki ning endi ta? Aku iki sik ning Sumarata. Mataku kok wis ora ketok. Iya, aku nang burimu iki lho. Ya Allah. Alas, ikelku, Iya. Pakku. Iya. Asam urat. Ya tak pijetane ya Allah. Rasa seneng Ya Allah, ya Allah. Kok ya ramu angger digo kok mesti kumat to. Lah bojo tuwek ke umur 75 ya kok blonyo-blonyoan kok ya. Wae watan. Gunung. Lah kok iso kropiak-kropiak? Nyapa kok bisa mbok tuwek ngene kropiak. Lah kene penake kaya ngene lho. Penang kan bojo nomor 3. Iki to. Aku. Le. Kok ten kerupiak. Asem ormas aku kaya gedhek bubrah. Lah kok nunglek alah Pak. Pak. Pak Haryanto golek sinden kok ya dadak sekoke bodar sisih. Wah ya kesleo Pak. Kok sekok rusak ki mau Benakno Pak. Ya wis, ya. Iya. Ya Allah. Ya Allah. Iya. Ya Allah. Piye to ya Wis ora Allah. jenenge mulia. Wis. Wis. Oh ya wis, lekas. Biasane ki mumbul-mumbul kok karo aku malah ora. Ya apa-apa jajan diumbulne. Ora usah kae bojomu ae sing enom ae. Kok ya ayo Mbak Marfuah. Sampun. Weh, sabar ya. Wong barang kelek enom ya. Manja merayu. Sampun. Ngomong sampun ae mendesak. Iki Sampun. iki ora kok sampune ora mendesak ora. Kurang blonjo gitu. Ayo. Iya, mangga ya. Iya. Nati cap. Iya, Thomas. Pacita. Lah iya nati cap. Piye to? Pacitan iki diwalik nati cap. Pacita. Hey!
Wis ora kuat nyanyi. Lah yo ben semangat ki ya ngono kuwi. Ya aku semangat tanganku gur kene ngono ben rata. Keple. Kabeh kon nyanyi sumene mbane kok ya. Ya. Lacut Mbak Tias. Sampun. Mbak Marfu. Ora patut Mbak Marfu ya sampun. Aku gak patut. Ora patut blas. Ben. Yo. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kapiye? Aja mesuk-mesuk. Aja mepet-mepet. Ora. Panas udan. Udan panas Pakde. Iya. Aling-aling. Iki sik minangkani pamrutane Pak Rianto. Pak Haryanto betul. Biasa kemawon. Napa digebyakne sekedhik mawon? Dibiasa ngeten iki mawon, napa diriokne sekedhik mawon? Kula tanglet ngantok. Biasa. Napa riok le riok. Apa yo? jumbo Mas kalan Gareng festival nyuwun riok riok Mbak. sak-trit. Sak cerita ya. Ya sak Oh, iki cukupe. mergo surah. Oke. Nggih Pak Buko ben rame ben gayeng. Oke. Panas udan aling-aling. Kak iye. Gunung. Yo. Isar apa dur? Ayo Reng. Iya. Baik. Ya. Marpu asik, marpu asik. Iya Marfu Ayo sih. deh. Ayo deh. Ayo lele. Ayo lele. Ayo lele. Ayo lele. Ayo. Asik. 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 Kekelan gua kami dong. Asik. Tak. Trit. Nah, wonge cilik dadi trit. Ya saiki Tias. Tias neh. Yo, Tias. Oke, Tias. tutung dadak, yo. Batile nomor loro. Yo. Asik Reng. Entek no Reng. Asik. Ngapa lo Mas? Lumayan wareg. Marfu awakmu sik penak iki. Ngono tok iki. Awakmu kok kaya sambel rolas Sambel rolas piye? celalapi.
Lah aku ki mang dres-dres kok, Mas. Sepurane lho ya. Layak nek kono Pak Breng. Wis ya loro kowe seblenger kowe. Awakmu ora pengen. Rasa. Pisan Aku Mas. wis Tonton tele-tele datang Mas. ngono Ayo kok. Mas. Iki Mas. Ayo. Oh. Ngopo, Reng? Aku pindung kas moh. Kok iso mo? Sing siji PPO, Heeh, siji. barang sing siji iki kok tenan. Matador. Mak bel. Obat suket. Jan kok ya. Suwun nggih pamundutanipun Pak Haryanto. Pamundutane Pak Haryanto saged ngremenaken. Amin, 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 amin ya rabbal Kok alamin. cahayu ditutup cahayu. Monggo Mbak Nadia. Marfuah. Nadyan wadon sarata Sora suling kumandang jeneng lali kekulane aja lali agamane salat lima waktu Yo nyanyi yo. Oh iya.
Tarik.